diar kowe. Ayo, kek pusakamu ku nutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nutuk gunung. Lah iki nek ora di matke ya nggo nutuk ya ora jugrek. Mung kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen ngewan karo Baladewa. Kaki, tantangan Baladewa. Kowe meparangi aku ngene mbayang Semar Badrana aja nglakon to Bagong. Nek iki papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati. Gong. Ngapa kok mundur? Teratapan aku. Terus? Oke. Musim ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhane ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sido beluk getun aku.